Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih dengan saya Wahyu dengan channel Master Garage TV. Kali ini saya akan mereview apa mas? Yang direview. Iki jenenge senar. Oh senar. Untuk panganan lur. Senar. Untuk mie. Iki senar. Sing paling cilik endi mas? Sing paling cilik. Yang paling cilik ya mas. Cilik masih. Kurang 500-an paling ini. Iki kurang berapa mas? 500. 500. Iki ngono iki 500 ya. Iya, iki yo 500. Rupane ungu-ungu ini lho, Lur. Kuwi iso gawe ungu ngene ra. Dicat mas kuwi. Kuwi dicat. Tapi aja ngedek ndak mesti ndak dibales yo. Nah, angel ya. Angel, wis angel. 3000 nih. Iki 3000. Iki boleh kena rek kok ndi iki. Kuwi luron. Loro ya mas. Iki lan pedot nanti dijupui. Kuwi luron. Hasil luron wis ngono kuwi lho, Lur. Layangan barang yang iki dijupui. Angel. Di lebokne tempat sampah wis arep digubak kabeh ngono lho. Ora guna. Ndak guna. Bener ndak guna. Ndak guna. Lek lek arek njumuk rene lur, tak kei los. Iki kira-kira nek patang roll. Kuwi patang roll. 500-an. 500-an iki pirang roll iki sing umum iki. Kuwi sekitaran rong roll ya. Iki rong roll. Papat. Papat kuwi loro. Ayo. Sekali pakai iki lho. Sekali pakai. Sekali pakai gula. Tuku saiki sekali pakai. Ndak kangge. Ndak kangge. Serasa gawe iki rasa suwi-suwi. Gawe pisan gua. Pisan gua. Nah, pisan tiga ngono lur. Pah, tapi lek ngono jedot to, pah. Ndak kuat lek aku. Nyantan Mas. Angel lah. Ndak kuat kok ngene iki senare. Kae sing ning ngomah ya sik enak lur, tapi sik engko dijumuk kok. Oke, sekian. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.